Diajeng, ayo berdiri ya sayang ya. Mau ya sayang? Aduh, cantik banget ya. Sri Tanjung. Apa ya? Lungguh. Nun inggih sinuwun. Kok iso ora? Mangertono aku sela hati kromo. Nun inggih sinuwun. Ana kawigaten apa? Patih. Mriko nyuwun sewu. Napa ingkang sampun jenengan utus saking kula sampun kula dugene dumateng panjenengan sinuwun. Ya. Nek ora mung kuwi. Iki dina iso ora iso. Pripun? Kowe kudu budal ana ing alas ketangga. Nggih. Golekno aku sisik panik pusaka sing iso tangku kanggo garwa putri Paweswar. Iso? Nun inggih sinuwun. Iso ora iso budal saiki. Nggih, pangestunipun sinuwun. Ya, tak pangestuni. Hah? Apa? Tanjung. Takut. Aku selo hati kromo. Takut. Ini demit ya. Takut. Rara ketoprak. Ini apa ini gendruwo? Wewe gombal. Gombal. Oh anak iki ceritane sampean iki Iya. Sila Adikromo. Sila Adikromo. Aku bojone kae. Iki. Oh ngono. Lah aku rong dipamiti roro kok budal ki apa? Lah iki kesusu tanggapane ya gitu. Pamiti sik. Halo Dul pamit sih. Lah wong sing ngatur iki kowe kok aku mbok Aku sing ngatur sapa iki ya paminditan. pamundutan. Iya. Nganu mike ganti sing kuwi aku. Ganti. Sing ora enek kabele. Ya, kono njaluke sing ngono. Yo di Mas Ya, ta? Mas Dodo yo. Mas Asli, Jojo ta? ijo ambune kok pesing to mikmu? Dia mongi ya. Ambune Ayo. pesing ya, Mas. Tenan. Ora. Stempet. Yo. Aku ewe muka. Garwa kuwi Mas. Mau wis gak? Ketoprak wis ora nganggo kuwi. Bah, ora tau tanggapan ya. Chandra Galuk sele gence to dina Lah iki. ya mosok ketoprak. Ketoprak apa kuwi? Garwaku Tanjung. Kang Mas. Lah kok Ambung lho. ampak mentok. Ya, kok ipani terakhir. Modene. Garwaku Tanjung. Dawa menapa Kang Mas? Minta ngomong istakan dawuh saking sinuwun Sila Adikromo bilih punapa aku diutus golek itu baling praja. Mula dongano Kakang Mas, paringa slamet. injih Kang Mas, donganipun Tanjung. Iya. Mugi-mugi panjenengan Iya. pinaringan slamet Kang Mas. Iya. Wis ngono wae Tanjung. Aku tak Mas, kula tasik Iya. kangen Kang Mas. aduh ki kena ki. Kena. Aduh nyiprat ki. Wis ngono wae Tanjung. Aku pamit Tanjung. Kang Mas. Aduh yo. Terus pamit iki sing apik aja kesusunya. Aku tak pamit yo Tanjung. Dongakno Kakang slamet ora apa-apa. Wong ayu. Aja kesusu. Aku pamit Tanjung. Hati-hati Kang. Iya Tanjung. Dadah. Dadah. Mwah. Mwah. Iki jane opo? Kowe kok malah mangan gitu kowe kok. Wira-wiri. Iki bar aku lunga kowe ndang teko. Oh, nggak bawa sik. Diajeng Tanjung. Mas, Tresnaku marang sliramu kuwi ora ana. Wong wedok liya kejaba sliramu ayu. sami Kang Mas. Awake Isinipun ati Tanjung namo panjenengan Kang Mas, mboten wonten lintu Kang Mas. ngono ya wong ayu. Injih Kang Mas. Tresnamu kaya apa wong ayu? Lair tulusing batin namo panjenengan Kang Mas. Wah. Ye apa kena iki? Kaya mengkono ya wong ayu. Oh, Berarti aku ora kleru wong ayu. injih mboten Kang Mas. Wong wedok utawa wong wadon sing paling ayu sing paling tak tresnani
amung sliramu. Saestu. Iya wong ayu. Iya. Rasane atiku kok rada ndredeg wong ayu. Dedek kenging kenapa Kang Mas? Yen tak ibaratno wong ayu, kowe kayata kembang mawar sing mekar-mekare wong ayu. Ora enek kembang sing wangi sing becik kaya sliramu wong ayu. Saestu Kang Iya. Mas. Iya wong ayu. Budal, Kowe budal. tenan tresno karo Kakang to? Tresno saestu Kang. Budal. Kudu iso njaga. Ije Kang Mas. Jaga awakmu aja sampe ana apa-apa wong ayu. Boten Kang Mas, kula nggih sejatosipun gelo Kang Mas. Lho keng napa? Nembe dados manten nggih sampun panjenengan tinggal Kang Mas. Mangke nek Tanjung ingin Nang piye Kang Mas? budal. Kudu sabar wong ayu. Lah, budal, Iki ngestokaken dawuh saking Sinuwun Silahati Krama. Engko nek Tanjung pengen piye? Ya dimpet. Ora iso. Aja sampe Wis golek tak wong ngono lanang ta. liya. Tak Wis budal. pokoke tresnomu lan tresnoku siji. Nyawiji dadi siji ora ana sapa-sapa ya wong ayu. Sukri ganggu men to Kri. Rada budal. Wis kaya mengkono wong ayu, aku pamit Tanjung. Hati-hati Iya. ya, Mas. Dungan Kang Mas. Tapi harus asmaranipun. Kiprah. Sri Tanjung. Piye ngemban? Yo ngumpan biyen aku. Piye ngemban? Selo hati kromo sing teko wong ayu. Sela. Apa iki? Takut. Seladri komo kaya munyuk. Ben ra kaya sing kono-kono. Oh iya aja sampe nyonto. Aku selo hati kromo. Sinuwun. Tanjung. Iki dino. Sit bapak. Wes tak aja. Ora piye-piye. Sri Tanjung. Asline Manut to karo aku wong iki. Apa ngomong ganteng ngono. Sandra gaul. Duh, entret. Iki toprae lakone apa to? Sing nandung. Ora silo hati kromo. Enten menapa sinuwun panjenengan dateng Taman Keputren? Kene Tanjung. Mosok to ya awakmu ora krasa. Sampun ngaten nggih. Loh. Kula sampun gadah garwa. Wis seru, aku wis ngerti. Ning iki dina sida peksa ora ngarah bali. Ana ing tengah kono dipateni dipangan macan. Kowe bakal dadi ronto Tanjung. Mas Chandra. Mas Chandra. Kok si Tanjung enek lutunge bareng? Lutung piye? ngendi ta? Sing ngarane lutung iki. Wah, ngenteki pasaran. Kuwi wae sapa? Aku jan ra sambekan. Aku kuwi Mas. Ayo ndang berbuat. Manut to karo aku, Tanjung. Nah, Manut to karo aku. kaya Naruto ya. Elek. Dawa ngayu. Sampun ngaten to. Sinuwun panjenengan. Pisanan yo lara wedi. Ning suwe-suwe Takut. suwe-suwe penak. Perih, Mo. Pertama, Ah. pepucaning ati. Cemet-cemet. Nggih. Ngen. Ya ngono lho. Suwe-suwe kok malah yo ngono lho. Aku kok malah manut to karo aku yo Bang Ayu. Kowe wis engko bakal tak cukupi apa sing dadi penjalukmu. Manut. Boten. Manut. Ora diomong ora. Oh gak ya apa Mas. Anu. Kita malah gelak kono. Padha lanange gelut apa piye yo? Enggak, Mbak Guyon, Mbak. Guyon. Ada ngene, Pak. Sinden Pak Kuli jane. Aku ra sido. Ah, tutukne ora? Mboten, Pak De. Tutukne. Iya. Kaya ngene wong nandang asmara. Manut ya Bang Ayu.
Abakang semak, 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 abakang semak. Situ, bakso. Kenapa iso? Bakang semak, semak, Anyah. Semok Anyah. semok Anyah. semok. Ya kono kuwi kelakuane Sri Tanjung. Iya apa ora? Aku dijak bergendak, aku Nalendra. Toprak bergendak ya. Wis to saiki zamane sing penting gampang dipahami ngono karepe. Aku wis ora gelem dipeksa karo Sri Tanjung. Piye? Dipeksa. Tanjung! Kang Mas! Kang Mas! Kang Mas! Kang Mas! Ora usah koyo ngene. Kang Mas! Aduh, tenanan iki saiki. Kang Mas! Kula kangen kali panjenengan Kang Mas. Kang Mas, kangen tenan Kang Mas. Iki ora bener remuk iki ndasku iki. Kangen Kang Mas, Tanjung kangen kali panjenengan Kang Mas, kangen. Yo yo. Lho. Kangen Kang Mas. Kangen. Ning ditinggon ki sing lanang sing junjung nek kepethuk. Bojoku ya apa Agak wong bego. umum. Kaya montor garuk ya. Kang Mas, saestu. Ora iso kaya ngono Tanjung. Aku ngerti dhewe. Piye Oh, iya. tumindakmu yen pas aku tak tinggal ning gone alas kono. Pateni itu. Ora nyangka ora ngira. Tak kei pusaka ki tak Wonten sih. menapa to Kang Mas? Mosok pusakane patih sida peksa kok biting ndek enak to piye? Wis ta. Ndek iso mateni to iki. Iya apa biti? Lah apa? Cemiti. Wonten menapa panjenengan duka kalih kula Kang Mas? Aku jane kapang marang sirahmu. Ning geni yo. Kowe iso tumindak kaya mengkono. Iso-isone kowe tumindak sedeng marang wong liya, ana wong lanang liya. Rene. Diam. Ya. Apa sih? Kamu jangan marah-marah. Enggak. Muka-muka Itu kan cuma acting. Nanti kamu aku kasih. Iya. Kita kan udah lama nggak bergendak. Iya, kamu nanti tak kumpul. Mau. Iya nang ngalami iki. Iki sida apa ora? Enggak. Sida dipercaya apa ora iki? Pateni to. Ki Sri Tanjung po. Ora iso kaya Anu ngono. to mengke. Ora iso kaya mengkono. Kang Mas. Wong lanang Iya. tanggung jawabe gedhe. Wong lanang ngestaken dawuh sinuwune ning gini yo. Kowe iso tumindak sing kaya mengkono. Kowe tumindak sedeng marang wong lanang liya. Ya apa ora? Panjenengan boten percados kalih Tanjung. Ora percaya. Boten percados. Ora percaya. Pateni lho. Kang Mas. Yang ngandel aku pateni. Ya saya. Aku ki wong lanang sing tanggung Pateni lho jawab. sok suwen. Kang Mas. Aku pakai Kula ngobong-ngobong. lahir batinipun Tanjung namung panjenengan Kang Mas. Boten wonten priya lintu Kang Mas kejaba panjenengan Kang Mas. Kaya omo brambang. Yen ngomong sing bener. Saestu bener Kang Mas. Ngopo marang prajurit-prajuritku wis ngerti kaya ngopo polahmu karo Sinuwun Silatikana. Menika namung apus krama Kang Mas. Saestu boten leres Kang Mas. Aku wis ora percaya apa sing mbok omongno. Pateni lho. Lho. Mas. Kok malah tumpak. Lah kono yo modele tawa. Saestu Kang Mas. Mare klambine gambar motor. Mangertenono. Nek gletak kudu numpaki. Lambine no gambar Aku motor. gowet sing aku wis Lah yo macak serius Sasmita kok. iki ana. Chandra Sasmita gundulmu no. Kula niki wis mata acting apik lho, Mas. Lah kono yo terus numpaki. Oh, sampean pengen numpak Nah, ya. Lah, kono, Dang. Oke. Ket mau rasan-rasan. Chandra, yo iki jodohmu. Hei, Mbak Manuhara kok ketok ayu ya ngono jare. hei. Kang Mas. Terus. Urung. Saestu menika boten leres. Kang. Hei. Rangkul mah. Hahe, pelanteni sesuk penak. Urung rapi apa letosan. Tosa piye kaya ngene ya traktor iki. Persnelenge ngarep Traktor mburi. boten napa-napa Mas, yang penting kena nggo bajak sawah. Sawahku bajaken yo Mas, bajak. Bingung. Mas Chandra nek wedi apik. Piye? Raine nyingkup. Mbok
kok kira kucing. Ayo, kuwi nang dibergonjak kono. Mas, Dek toh aku kene lho. saestu mboten leres menika Kang Mas. Cium, cium, cium. Apa toh? Wedi tenan deh, wedi tenan Ben. Ben. Hei, Lah kalau sok meringet bar macul ya. ki piye iki? Telaten. Urusi dhewe. Mas pates. Pates itu Pak. Dalang iki. Aku karek ndongakno. Mas, Muga-muga menika sakinah mboten leres mawaddah. Kang Mas. Wis tak kowe njaluk HP model apa keturutan. Keturutan. Sing sida paksa sapa? Mas panjenengan. Kita paksa wis bar. Eh, Panjenengan lali to Kang Mas. ki jet toprak. Cium. Hei, Cium. Dek karek hai. Wedi tenan dek. Ora apa-apa, malah ngene iki sing ra resiko. Ra resiko piye? rare suku. Sedina ping 7 ora meteng kok. Alah, ora meteng piye. Monggo-monggo, Pak. Monggo-monggo. Piye Tanjung? Cek nerusno lakon, Dik. Mas, Ya, kayak anu instrumen ah, simpel ini. Order, Mas. Kang Mas. Sing sedih, Mas. Sing sedih. Viral Kang Mas. Eh, Oh, totlutor. Hei. iki kok dodoan kaya wong tukaran tenan. Yo apik iki. Terus, Mas. Penjiwaane apa? Lahir tulu sing badan tak. Tinimbang nyonya tak pateni ae kita. Mati. Iki pusaka sing iso Hei. ngono. Urip, rip. Pusakamu mandi. Menika ketoprak Sri Tanjung campur sarep. Apa moro-moro kok urip? Urip. Kok malah diuripno neh piye? Ora apa-apa, Wis Mbak. sidane piye? Ya ora apa-apa lho. Akhirnya sampean karo kene rabi karo kuwi. Heeh, maune Hei, kan. wis Sri Tanjung di kok mau Si Tanjung nganjuk. Ayo. ora iso. Awedi. Mau. Dang to. Emoh kok. Kono lho yu. Wis ora ben kono ben. Ben Eh, sak kabeh kapok dino. yakino. Yo. Wong sing dicedhaki sinden Manuara ki berarti arep laris. Ya ya. Tapi nek kaya ngene ya terus piye iki? Ora apa-apa. Wis to manut to ae Penak. Penak Ana dua kemungkinan, Met. Apa? Antara laris karo lemes. Kita lemes niku. Nek lemes mesti. Mas, Nggih, dalange kok krese cilik ya. cilik. Cilik. Ayo perlu di IL. Apa kuwi? Selus-selus. Maksudnya kilo keris iki lho kok Oh, tinggalin keris kok kuwi to? sini. Ya cilik to. Ya cilik. Iya yu kono yu. Aku pengen nang kene. Beh, iki piye iki Ngene. ceritane iki lho. Ngene, Kok sampean kok guyu. Dek, sampean gelem ngalah. Aku lagi Kudu ndek penjalukan. Ngene lho ya. dalang bingung. Aku Ki- kadung nang kene. Guru ini nek delok murite. Guru ki nak neng kantor. Ah. Lah nak neng iki dalang itu adalah seniman. Seniman itu adalah milik bersama. Wes ta ki kok di video ae. Jadi sampean ki milik bersama ngono lho, Lah, iya. Mas. Ngono. Heeh. Mbak Gak- Mano, sampean iso ngalah ning sampean kudu duwe penjalukan marang dalange. Ngono. Ngono. Gitu. Heeh. Aku gelem ngalah Kakang. Kalekang apa to iki? Aku gelem ngalih Kang Mas. Terus? Yen to panjenengan ngambung pipiku, Mas. Ngambung. Biasanya langsung jaluk G ngono. Gemu sak piro? Aku ya jenengan gandrung dhisik. Nah, ngono. Ayo Mas. Tandra de Oh, nek gak dituruti raren-raren lho kuwi. Tandra de bengi nyipi pedhok Bathara Yo. Kala paling. Kono lho yu. Iya ya Mas aja ndemeki dengkulku ae nyapot to kok. Madep sih. Jarene mok dengkul wil ngono. Wong tangan meneng ae kok walwil apane. Alah. Dang Mas. Iki engko jame anu Aminah. Ndang Mas. lho timbangane kowe tuku nang micet. Gandrung piye? Ayo terserah sampean isone apa Aminor apa-apa. Nanti gandrung Mas. Campur sari lagu Indonesia yo gak masalah. Pop, rock, dangdut. Indahnya. Ayo. Yo to. Aduh, hai. Tibasnya Mas. Manisnya. Yo, kono lho. Mau aku nembak celuk yu. Lah apa? Ayang. Ya. Anyang-anyangen ayo, Dang. Anjang-anjangen. Kene malah sing anjang-anjangen iki kok. Masa delok sing ngendi? Masa ta? Langsung plotot tembak. Plotot iki. Jane Ta aku gandrung dhisik aku yen ra mbok gandrung aku gak ngalih kok. Ki. Dang Thomas dan dituruti to. Biyen aku lak wis. Bener ora? walah Bener. mantos. Kondo
Kok dalang kok teko bener apa ora. Kondo. Ngono lho. Marang sira Goceki tangane no. duh wong kono lho yu Aku nang kene. Tangane maneh diambut cacah iki rajal. Mas, Piye? aku lagi ro. Dalang kok tangane irung. Terakhir kulino mandi kok kene. Pekerja keras. Heeh. Tangane tapi kuasap e. Asap nih dingin ngene malah. Halus-halus ra krasa. Astagfirullahaladzim. Nek halus malah ra krasa. Ya Allah ya Rabbi. Dalang lek wayah ngabar yo ngene iki lho. Ayo. Terus. Duh. Dewa-dewa. Alah ki apa kok iso teko. Ayo kudu iso. Salah. Ndang ayo Ndra. Eling jroning bebrayan. Aku ngerti nek saiki sampean ki lagi lara ati. Dari sapa? Milo. Engko nang keliru mi kriting. Kok Milo. Aku mikir mamikmu. Ngawur. Serasi lho tapi ya. Woi, urung ana lho. Dalang bojo lho ya. Urung Mas. Gawe Jajalan, sensasi Mas. jajalan. Mari laris lho Mas. Wis cepet Jajalan. terkenal ya Mas. Kono lho yu. Urung ana dalang bojone nek ana wong nanggap mesti ngene. Aku nanggap dalang sapa to? Kae lho sing bojone ngono ya Mas. Betul. Jajalon lak poe nak. Aja Apa? jengki. Cari Ya Pak. Allah. Jengki Pak Prapto. Malah kondang kok. Nek karo wedok lak wis biasa. Ngono lho Mas. Aku ki ya ora manaan wis tak tenang e. Ora nek mana, sumpah. Ki mbojak nyambut gawe apa iso. Nah, mantuk, pomo sepi tanggapan awake dhewe manol lho. Ora apa-apa. Wong loro manol. Oncek brambang lho, ya ora apa-apa. Waduh disiksa apa ini? Nyapa kok ya. kerja Kowe iki keras. nyapa kok ngurusi rumah tanggaku? Kan rumah tanggamu karo dodok Ora, iki terusan ki ora, diterusi ora. Nek Kang, Mas. Eling jroning bebrayan kebak panggoda sayakti. Rubit Aja cepet-cepet Kang Mas. kang nyrimpeti. Dalang kayak Alon-alon duber tarik maling. nafas dulu. Duh nimasi. Tarik nafas dulu. Rawongan. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas lagi. Buang lagi. Tarik. Ini dalang katalah dalang mengi. Lek ini kurang barne lho Mas. Ayo Mas. Mbok aja salin slogo. Kang Yu, Mas. ono lho yu. Sampeyan iki bagiane aku kok ya Dirangkul manut to wae. Mbak Mano, dirangkul. Ngene aja Mas. Hei. Mbak, Iki wis tak rangkul tapi anak sing gronjal-gronjal ki apa ya Mas? Apa kuwi? Iki apa? Coba Kang, Mas? dicetakno wong ayu. tenan ki tanggoku wakeh. Masa uji. Iki lho Mas, sing gronjal-gronjal iki lho sabuke iki. Lah wong tampil kok ngurusi tangga. Oh tangga kuwi enek sukses ya ora seneng. Nah, Tenan kuwi, apa meneh melarat malah nyukurne. Nyek los ae lho los. Kuwi to eneke sementara kuwi ya ditelateni kuwi. sampean kan urung rabi. Urung, Nek kok. belajaran karo Lah. kok nek wis pinter lagi rabi wedok. Nah, Ben ra gampang rusak. Anggapan PKL. Lek wito meneh iki. PPL. Pita ngegong. Tak dongakne muga-muga udan. Aja ya. Mulai ben tili-tili. Ayo nembang yo. Urung bar iki. Rubeda kang nyrimpeti. Kang Mas menika napa Kang Mas? Endi to? Iki lho Mas. Lampu. Ya tok-tok maneh lintang ra rembulan Oh, ngono lho. ngono to. Ya, Ora piye romantis to, to. Piye to ki? Piye to? Walah. Gogrok. Kresek, kresek. Nyapa golek kresek? Gogrok kanune. Soblok. Apa nih? Gogrok kabeh. Rambute. Apa Apa wis ero? kuwi lho plembungan. Wah. Rubeda kang nyrimpeti wis kowe. Gong. Balene neh ya. Duh masih rawong. Ya Allah. Lampane sampean iki pasti peram lho. Polae wayang sewan iki kok sok. Ya ampun, Ngece aja ngono kowe ngece. wayang kewan. Ngece tenang Kang Mas jenengan omong sah ngoten.
mengke kula tumbasaken wayang. Loh. Kalih gamelan pendapa. Oh. Napa-napa Kang Mas? Mulya sampean Nyuwun Mas napa, Kang Andra. Mas? Pendapat ae kok di Ampun sanggatekne nganu kodok menika Kang Mas. Kok iso kodok piye Lah to? kuwi komet karo kodok. Oh, komet karo dodok. Kok komet karo kodok. Kodok nguyoi kowe kuwi. Ampun sanggatekne niku Kang Mas, panjenengan dinyek mboten napa-napa. Mengke kula tumbasne kelir, kula tumbasne wayang. Ya yu tapi ning kono lho yu. Aja yuta, ayang. Ayang. Sing halus. Anyang situnya. Dan toyang situ lho. Mas sing halus, Sing sing halus gak rono. Sing lanang kudu mukok. Dan toyang situ lho. Enggak mau. Di situ enak itu. Yo Enak, diderekke aku enaknya di sini. Diderekke. Seneng hatimu. Seneng weh. seneng aku. Kutuke diderekne rono ya. Yo Mas. yo to. Momo. Saestu kula anu gak Ora nek muka. ora yo maksudnya Engko nek wis biasa ora muka kok, Mas. kok biasa piye. Lorong waktu. Maksudnya iki ngene lho yo. Ki wis to ki lagu-lagu. Dek Urut terusno tutukno. Wong Pak Maiman senengane ngene iki kok. Pak Maiman senengane ngene iki gandrung-gandrung. Tutukno. Jenengan kok keringetan bekerja keras to, Mas. dan mikir tenan kula. Kaya tandur Chandra iso pucet. kene Dik. Nek pucet rupane abu-abu. Ya wis wedi. Kene ayo nembang. Ki terus ora. Terus nih, Mbok aja saleh. Mikira ngalih. Ya Ngalih. kudu. Slogo urung pan urung iki lho. lan maneh Ngono jero mo. lagune iki lho Ya ngene bae yo glathuki ya, Dik. terus lho kok Ngono, lagune ngono. kok pangga Pertama mau bareng penak yo terus. lagu Mas Dodo Oke, lagu. Sampun gatekne omongan tangga kono Kang lho Mas. yo Engko sik urung bar kok. Kono iki bakul gethuk ya. baru tak ning kono Urung bar kok engko sik. lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya pas to yo Heeh, andhape napa, Mas? monggo sampean napa Pamundutane napa Mbak Bilih wonten pamundutan? diajakan Kadang menika terus anu luku-luku terus elok. Diwaca sing tenanan kok wow. goleki Dalang Sampeyan podolanan. tegas to Mas, sampeyan sing tegas. lagune kelangan HP Samsung Note 9 warna hitam HP dalam keadaan mati. Ya Walah. tang wis didol lali. Lah iya. Engko ning konter gak kae. Iki lho berita kehilangan. Oh ya diwaca. Berita Oke, kehilangan kok saestu lagu. niki berita kehilangan HP Samsung Note 9 warna hitam. HP dalam keadaan mati yang menemukan boleh dikembalikan teng mriki mawon. Nggih. Salansipun apa Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dari Nggih. Pak Sunaryo sekeluarga Gresik. Oh nggih saking Gresik. Lagunipun Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Permohonan Mbak Permintaan. Manohara. Oh nggih Mbak Manohara. Nggih. Napa melih? Sugeng dalu Pak Dalang nggih saking bengkel berkah motor nyuwun gending utawi lagu Gelang Alit. Menika disawer sepeda motor monggo. Pundi to? Berupa brosur. Bahwa menika langgame ninggal katresnan riyen nggih. Oke, Oh siap. nggih. Atos-atos diajeng. Ini berita kehilangan pun nggih. Sampun. Pun didol niku HP-ne pun dadi beras. Kok iso didol piye to yu? Kono lho yu. Ninggal katresnan Mas, monggo. Buka mriki napa mriku? Alon-alon lho, Dik. Apa? Iki lho. Alon-alon, Dik. Mas, piye kabarmu? Ya Allah suwira. Nyapa? Janur ajure ya kuwi. Lho lah nyapa? Tenan. Nyapa iri kowe? Ora maksudnya. Jarimu mau mbasa dipangan wong liya kowe Cemburu, pengen. cemburu. Ora. kowe. Wis yu kono yu ndang nyanyi yo. Kalah karo sing duwe brengos cemburu sampean. Iki iklan rokok Surya lho, Pak. Kok iso? Tenan iki. Sing nyekeli anak dipoto iki. Masa nggih? Nggih niki. Ngapuntene iklan, ngapuntene iklan. Iklan rokok Surya. Nggih, nggih. Tak dongane sehat ya Mas, panjang umur ya Mas. Ya Allah. Ki jek tepang ya yu ya.
Insyaallah Mas menika belajaran kula nggih tumur Nah, dalang Nganjuk. berarti jenengan Ibu-ibu kita sik- Waranggono menika nggih. nggih ibu-ibu kula Jenengan tasik wemut ya wong kula niku estu kula Nggih niku. kula terus senengane ngemut Mas Anu. nggih ngoten niku. Emot. Emut. Lah Kok iya to. ngemut? Di permen Estu iki kula lho. niku rumiyin nate ngertos Mbak Manwari niku kula anu nggih kula ngertos Nggih. niku tasik nitih Jupiter gitu. Mboten. Supra 126. Supra nggih riyen. Warna hitam merah. Nek tanggapan wayangan Oh, mriki. tenan Mas. riyen. Nganu apa ki jenenge koperku tak taliban tak kayak guri. Sama kayak guri. Iso kaya bakul mercon. Kayak Bang Didil Ren. Tapi ya ora apa-apa kuwi proses. Ya, Proses. itu anu, Mbak, pengalaman. manis getirnya Saman juga gitu Mas Ya, Dalang. nggih. Semua itu butuh proses, Proses, tidak instan. ya. Jadi jenengan harus semangat Nggih, berkarya, betul. semangat belajar. Monggo Mas ninggalkan tresnan Mas. Aja lali pamali. Oh kemana janji-janjiku. Bos, anggere sing nembang Mbak Manwari sing ngendang Ipan cocok. Kandhani ya. Ipan menika bojo siri kula lho. Bojone pira to kok wis dadi? 19. Saestu Ipan nika bojo kula. Nggih. Ceritane piye kok saged dados bojone sampean? Rahasia aku tak dhewe videone. Lho. Ora cerita langsung video. Peh iki jan. Menika wonten pamutan. Napa meleh Napa? terus lintang asmara nggih. Nek Lintang Asmara. Nggih. Lintang Asmara ki pelok ya. Cocok niku. Monggo. Kalih Pak Komet, Pak Anu. Lintang, Tentang cocok. asmara. Dibawani. Napa angsal kula duet kali Mas Ipan? Loh, Angsal. Los niki. Angsal. Iya yo iya. dhek ngendang yo. Kono Ini yo dobel. Sanjaya yo kan duet yo. Ora. Yo, Tiaku. Sanjaya ki duet. Dadak Dalem. iki sing Tak Nggih, golekno nggih. penggirong ganteng tur yo jos suara lanang. sapa ta? Niki lho, Lanang asli? asli. Napa palsu? Loh, iya toh. Monggo gegek lanang maca wedok. Lah iya Napa sak wedok maca lanang? kabeh. Iya kok. Jos iki. Sing pundi Oh, to, sing Mas? pundi, Nah, sing niku pundi? lho. Nah, Namine sinten namine? Mas ora kenal. Sanjaya. Sanjaya. Mas Sanjaya Oh, kok lulusan kaya- SNI. Kok kaya SSI apa to? kok kaya nganu sini radio kae ya, Mas? SSN. Kaya sini radio kae ya, Mas Radio. Sanjaya. Yo, utang Rek, utang utang sing kuwi. Sing Gak ndi to? Sanjaya kuwi lho. FM. Apa? Sanjaya. Apa to? Pikiranmu teko ndi to, Mas iki? Ora. Heeh. Apa to yu? Diduet ke kalih Mas Sanjaya. Oh, Mas Sanjaya, monggo Mas Sanjaya. Ayo San. Iya, Biasa. Mas. Enggak Mas. Oh, niki to. Brengosen niki to. Ya, Oh, niki ato. lanang asli ketok Senenganmu ak sing brengosen to. Ayo, San. Sepote Mas, ayo Mas, sepote Yo. Mas. Nah, ayo yo. Gak jaranan. Apa? Sepati. Oh iya wes apa kono? Iki jane grup apa to ki? Kok ora kompak. Yo, kompak yo asline yo. Yo. Mau Ora. apa to? Ngeting aku. Ipan rangi ngeting. Paringi Kok jengleng. gemblodak emang apa? Kayak jengleng. Ipan iki trambuh. Marai panrangi ngeti lho yo. Sajoke bar nikah siri karo aku ngono kuwi lho, Mas. Oh.
Lah wis entek. Kaya wis apa kok ae. dindi ta yo wi. Mas Sanjaya nggih. Inggih. Lah dalah, gak sido. Tiba Mas sampean iki ganteng mbok ya serati gedhi to, Mas. Nyapa tebak? Nyapa, Met? Iki nyapa? Iya sak merek kita. Kok sampean mbok kira sanyo apa piye? Lah iya. Wah, alah kok iso nglumpuk wong. Kuwi sibutane dalange. Oh, Eh, ngono. kok iso konoan bareng yo ngono. Konoan piye to? Maksud kuwi kok terus ngomong ngono. Maksudnya kuwi koncone dalange Lah, ngono lho. Koncone apa ora? Kanca. Mas Tapi Sanjaya, kanca yo. niki alhamdulillah wau sampun dados kurban pertama dalang. Niki jenengan badhe kurban kedua. Monggo dirahapi jeng. Anu, kula nek Kula korbane Mbak Mano. Iya. Oh ya tidak mungkin. Mas, lha wong awake dhewe padha wedok. Padha wedok. Piye kowe? Ketoke guwane kok. Bocah-bocah padha sing hati-hati ya. Lah napa, Met? Yo ngene iki lho, aku yo ketar-ketir. Kowe aja Napa? kaya ngono. Kaya wedok, jebul yo kaya ngene. Lah kono kaya gagak lanang. Lah kaya aku ngesakno cah saiki. Mas Sanjaya. Nyapa to, Mas? Kok Penggero ngesak? ngape lho, bagus lho kuwi Mas. Lah sampean kok yo melu-melu. Kok malah nular. Kowe iki lho, Mas. Lanang ki yo lanang. Nek wedok ya Yo wedok. wedok. Lah kuwi tanganmu ning ngono. Ayo. Yo, Pak ngene. Dodo. Mas Dodo komen ngene diomongi sing apik. Lah. Pikir-pikir. Ben dalange dhewe. Ayo langsung nembel kobong, dalang min kobong. Kobong. Sekali-kali kobong. Ojo. Ngene lho yo. Sik to, sik to. Ya apa wi? Arek ngombe delok. Oh, tak pikir nggo arak emang. Sing di omah dikira aku sopir truk apa. Lah yo, Oh, alah. sinden go galon. Ayo kuwi bentuk penghormatan. Penghormatan ya penghormatan mosok sinden ayu-ayu ngombene galon. Ayo malah Ya karek ngejok to yo. Oh, alah Mas darane Sanjaya. sopir truk. Inggih dalem. Menika wonten pamundutan lho, Mas. Ngene, Nggih. Mas, anu Mas Dodo. Nggih. Dalem. Kan mriki juga spesialisnya anu tayub. Nggih, Nah. emang sipilisnya tayo. Spesial. Apa? Yo penyakit. Penyakit apa piye Sing kok? Sosipilisis. Suka aku. Sing raja singa sapa? Lah yo. Spesialis. Spesialis. Aku kok kleru to mengke. Boten. Spesialis tayo. Spesialis Terus tayo. karepe Nah, Mas Sanjaya niki mengke gendinge Songo Kidul. Songo Kidul. Nah, niki sing nembe kali Mbak Dwi, jenengan sing beksa kali Mbak Mano. Sik to. gak sida lintang Sik nggih. to, Mengke ceritane lintang lintange. asmara. Ya lintange Saiki kok. lintang asmara sik terus engko sing keri tayo. Ayo Nah, kok ngono ngono lho. ya wis. Dalang kok. Yo yu. Ngono lho, manut kok Ram ram. sampean ngalah. Wis kadung ngadeg kayak ngene. Sampean mau Oh, di alah. Yo. Rong tau di. Ayo lewat, Mas. Nang ti, ayo ti. ti sapa? Iki jenenge sapa, Mas? Asmane sinten, Kula Mas? Sanjaya. Sanjayan, Awan. Awan. Lah nek bengi. Santi. Santi kok brengos. Aku di Endi Plus. Apike kuwi kok. Ayo, Mas. Kaya apa suara? Ki manis loh Mas Bringosi. Mas, monggo Mas. Lah, Mas. Lintang. Rungokno wi. Manis. Kacek 50 ten era brengos moh, Mak. Brengos. Ki manis. Ora sumbut karo brengos. Lah iya. Ki manis.